Ora toh? Kena cobakal kok. Oh alah ora. Anakku sing bagus Kuat-kuatno ya Le, ora maido. Wong jalaran gamelan iki ya gamelan tenan. Dadi ya bes. rumangsane po gamelan dolanan kok. Ora tegese ki nek umume nek nang endi-endi ngono kan gamelane dituke sithik nganggo anu laras A. Iya. Gandeng iki ya gamelan tenan, kowe ngerti balungane gede-gedene sak aku. Kae demunge kae, gedene sak aku. Oh iya. Ki barakamu ya melu no, Bu. Sapa? Kae sing nyuling kae. Besok pinter sekolah moga Mas Rio sekalian Mas Reno benjang pinter sekolahe. Amin. Yen wis bisa ganti kowe ta, Bu? Yen wis bisa nyambut gawe kudu mlaku sak mestine. Katane sliramu bapake, aku ibuke. Aku Pak Nanang ngono. Heeh. Lah wis rasa. Yen aku gelem-gelem wae. Pak Nanange. Apa enek Pak Nanang kok setugel. Ora ngono. Apa enek Bu? Lah samsaya ibu. Masa Bu Yuli. Wah, bangkean nawon kebo lho. Ya ora dadi ngopo jeriki Pokoknya- malam suro. Kebone durung diiring, iki ngiring seblosik ngono lho. Oh, ngono ngiring kebun iki. Terus aku letonge ngono arepe. Ora. Ki Putra Nusantara katur mangga. Kok kene to? Kon dhuwur. Oh, kok kono ta? Heeh. Aku sik pos sliramu sik. Seliramu. Jenengane ah. Aku sik. Ya. Lo. Cemeneng ngungkir anakku, aja pijar nangis wae. Anakku sing bagus dhewe, besok pinter sekolah. Wes meneng ngongkir anakku sing tansah tak tomo-tomo Nati satrio tomo Ya. Lo. ngabdi marang nusa Lo. enggal menengok aku welas marang ibumu dikawui kudu gugung bisa Ya. Lah, Eli, ini genah momong tenan iki. Eli, ki adike durung maem ditulang se Eli. Aku bayake ngono ya. Ayo. Aku apa niki? Kowe Mbak Yuni.
Dek mau Mbok. Piye? Mbok Iki tak mi isik, tak mi ane sik. Nangis ora mergo ngelak. Ngompol ya iso lho. Ngompol. Luwe ya iso. Jare ngompol. Bayi iki yen nangis ora kok gur mergo ngompol, luwe ngelak ngono lho. Sok-sok yo ngantuk barang kok. Lho lah sasire kan ngono kuwi mesti nek ibu mesti pacek iki mimi isik kok goblok iki. Mimi. Dikai vitamin nok moy cah goblok kowe. Amah vitamin B kok apa lho? Be piye? Bosok. Kok bosok piye? Ngono kuwi dirasake rasane piye? Paling yo kecut. Lumayan lho iki Lumayan. Mbok iki. Aku ki kuwi Mbak Yumu. Oh, Mbak Yune ta. Hai turu sik. Di pangku sik, Mbok. Di pangku tak di bangku. Penake piye yo di bangku? Bayi kurang ajar. Masane kok dijangi kakake apa ya enak. Jejake Mbak Yune ora pareng ngono kuwi. Dadi bocah ki ora pareng wangkal yo, Le. Lah yo ora pareng wangkal. Aceh maem ya. Maem. Sotah. Ora bayi-bayian ra pateken aku gah. Iki piye to, Dik? Piye to, Dik? Langsung didulangke ono wae rasa dimamahke. Ora lembut jenenge bayi iki ben lembut. Ane kutune wis rangah ho. Yo bayi kok. Nek jenenge tok-token bayi ra apa-apa. Ngono kuwi kowe mbok kuwi di kaya apa-apa kowe mbok olu goblok. Iya to. Dadi mamahke kok. Wis rasa di mama. Iki aku ki kakak sebagai kakak lak gemati. Lah, lha ki sebagai kakak yo aja dijejel-jejelke ngono to, Nduk. Lah piye to, Mbok? Mesake adimu klo ngantek abang ireng. Lho, adimu bareng mbok mamahke terus dadi iso mlaku ya. Bayedan. Bayi kon jruntul dhewe. Alah Sudi. Wong bayok ngrayu mboke peneng. Aku wedi no. Ora ngrayu. Kang kok ndak mbok tenani. Lho kenekku terus dadi neng-neng. Kaya arep mbok mik po. Ora, Mah. Iki lha iya piye? Ono, Mah. Piye? Kebalik ya. Mimike ning ngarep. Ah malah gede mburi kok. Medan. Ngawur. Bayi kok ngombe manjerum mboke. Mama, Apa? udah-udahan. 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 Mama. Iki engko yen neneng bayi jiglok gagar otak ya mbuh. Lho anak-anak tok. Kowe rumangsane mbok nggo jaranan. Kanca cilik. Iya. Lho. Aku diteke. Hah? Diteke. Gak kuat. Anu, tulung kowe katimbang gulungi kabel. Dekno kowe. Kowe iki gagahmu ya ono gur gulung kabel lho. Lho ora dadi ngopo jer gawean ki werna-werna kok mbok sengeni gulungi kabel. Aku kan njaluk nek kon ora gulungi kabel apa kowe arep leng gulungi? njaluk tulung ngedeke jenengan ngono lho. Oh, gah. Lah kowe kon nggowo. Ya gorene kowe karo ngerti kabele lah. wae abot kabele. Kowe dadi bayeke kono, Ndang. Kowe dadi bayeke kono. Yen arep bosok karo seblok ngono. Kok bosok mbahmu? Ndang, tok. Lah wong kowe bosok-bosok ngawur mburi mbok serotno. Apa meneh kowe mau tak pameri ngarep? Nyoleng ngono mesti mbok entekke. Wah, malah mlengos aku. Ora eneng kok. Bisa gawe maraming ibuku
mesake cah iki kok. Upama dadi Cah iki anak yatim dadi aku ya mesake. sing ndi? Ya kowe wis ngono ngombe kono sik. Sing anak yatim sapa? Iki lho. Lah kok Krone Yunani. lah krone Yunani ya anak yatim. Anak Lah wong yatim. aku sing anak yatim piatu meneng ae kok. Kowe kan tuwekan. Aja omong yen aku tuwek. Lah terus mosok ngomong isih imut-imut, Lho kan isih virgin ngono. Aku kan jek perawan kemencur. Lah perawan kemencur. Kekencure bosok kae. Mbok ditamatke to Mas mah. Ucek. Atuh. Iya, iya. Iya, iya. Yen wis rampung mesti Manas-manasi. subur makmur cep menengongger anakku Rojo pijer nangis yongger besok yang wis akhir dewasa muga-muga dadi jalma kang utama yongger ngongger anakku aja pijer nangis wae anakku sing bagus dhewe Ya. besok pinter sekolah wis menang ngongger anakku sing tansah Dek, Nyambut gawe nek ameng-ameng nyawa ngono ta. Nek rusak kowe iki ngopo? Samar kepidak sinoman iki lho. Ya ora. Wah, buke terus gen kapok ngono. Ditenake ke kanca-kanca sinoman nembe makarya caos pasugatan. Dadi ya golek nggon sing aman sik, ndak ngewo-ewohi. Oh ngono ya. Bisa gawe bisa ya Marameng ibu kapyarsa swaranipun lir ora toh ora. oh tak kira terus ngono ki lho Para tamtamu siaga lumaksana makita-kita. yo Tanduk. Kae. oh baris Heeh.
baris. Heeh. Ye. Ya, lo. Ye. Ya, ya. Belas. Subur Lagu pakeme wis katur Bu. Putra Nuswantara Kaja Mateng Mas Rio, ugi Mas Reno. Iki